gandrung-gandrung dasar kepara nyata gandrung-gandrung tumadine kemakmuran.
sengkut ambangun negara gandrung Allah gandrung gandrung marang kemakmuran Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wilujeng dalu ugi salam sejahtera kagem kita sedaya. Saderipun panjenengan kaibur tining tetembangan saking MMT Campur Sari. Semoga kita sareng-sareng muji ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwas kanthi tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa pikantuk rahmat taufik sarta hidayahipun kula panjenengan sami saged makempal manunggal ngestreni menapa ingkang dados kersanipun panjenenganipun Ibu Murtiningsih dalasan Bapak Suparno almarhum ingkang ameku gati nikahaken Kang putra sasilih panjenenganipun Mas Muhammad Kholikun Nawawi pikantuk panjenenganipun Mbak Yu Kiki Karisma Ayu Amalia putri saking panjenenganipun Bapak Imam Mustafa dalasan Ibu Suparmi kanthi kawilujengan boten wonten alangan satunggal punapa. Salawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sangat kita hantu-hantu sapatipun wonten ing donya ngantos dumuginipun yaumul kiamah minjang. Amin ya rabbal alamin. Dumateng sagunging penghormatan para kadang tamu ingkang sami pinarak lenggah. Kawula sakanca saking MMT Campur Sari Ngabiyantara ning ngarsa panjenengan sami badhe paring libur wujudipun tetembangan ugi lelagon saking MMT Campur Sari ugi kasengkuyung dening Jaya Baru Audio Production Sound System. Mugi-mugi wiwit hingga akhir pagelaran mangke saged kalis ing sambi kala mboten nemahi rupida punapa. Dumateng para saking kehormatan para kadang tamu ing wasana saking MMT Campur Sari amung saged ngaturaken wilujeng dalu wilujeng pinarak sinambi nglaras tetembangan saking MMT Campur Sari. Wasana wilujeng dalu wilujeng mriksani sumangga. MMT Campur Sari ayo lho gunung-gunung bareng-bareng Saring gisi gembira alerat-lerat banyune segara hangli anom tak prau layar ing dina minggu pariwisata alon daune wis nengah ya ya banyu telah ditinggal kapribaden katimuran mbok yo sing eling iku budaya anjene nerkandamu
Dumateng sabunging makarmatan para kadang tamu tetembangan ingkang katemben ngapiyarsa mertandani bilih MMD Campur Sari badhe kawitan. Lan ugi kawula aturaken ing samudayanipun dumateng para kadang tamu mliginipun para seniman seniwati ingkang wonten ing tlatah Tulungagung ing sekawit wonten panjenenganipun Ayah Bima lan sakanca rawangipun weh Mas Pri Wilujeng Dalu Dimas Kamto weh bapakku yoan weh Wilujeng Dalu Wilujeng Rawuh Wilujeng Pinarak ngerahabi dengan ingkang sampun sumadya sinambi nglawas tembangan saking MMT Campur Sari. Niki saderipun teman-teman panjenengan ing mangkinipun ngersakaken tetembangan sesarengan kalian MMT Campur Sari langkung rumiyin kula jumenengaken setunggal pokok setunggal saking para kadang pesinden wonten genduk Junior, genduk Santi, genduk Nanda, juga ada Afi, Anissa, B dan kita tekone Keri jari ini mau sapa mau teko Keri langsung mangan sih. Ora dadi ngompo. Nggih, para kadang niki kula jumenengaken ingkang angka sepisan. Yo, kita pilih teko kiwa, ya ora teko-tekan. Ya, genduk Afi. Sepote. Ayo nduk Afi. Selamat malam Sugeng Dalu. Nah, selamat malam Wilujeng Dalu, Nduk. Pripun? Pawartone alhamdulillah sehat tur waras. Pancen ya sekawistara katemben sepisan iki. Oh, ngoten. Itu ora tahu sambung, ora tahu kepethuk ana ing papan sorterop. Sorterop ngene iki ya sorterop ngene iki. Lah, Ayah Bima wong dinteni kesosok kundur. Lah iya, aja mulih esek lho. Lagi dionekne lho campur sarine kok mulih. Lah iya. Weh, iki jan aja lali lho ya Mas, ya becek lho ya. Engko kadung dada-dada ora becek. Ya kuwi jelas to. Jelas lah ya to. Jangan tamune niki lho tumplek blek. Jan tumplek blek. Banyu mili. Para seniman seniwati Satulungagung. Satulungagung. Malah kaporo ki malah sesepuhe seniman sing teges ketoprak ana ing Tulungagung. Panjenengane Mas Tunik Sukamto. Anjir, ingkang pundi to piyantune? Iki kok kene kita sampean. Lah ingkang pundi? Oh niki. Ya. Yang berkopiah. Lah sing berkopiah wakeh iki Pak iki. Ya kuwi malu sing suding kuwi malu. Sing duding-duding lho. Mengke nganu nggih Pak nembang nggih. Iki Mas Trimo, Yono. Tamune jan seniman kabeh. Iki Mas Nari pengendange Jaranan Tulungagung Kediri ya iki, Mbah. Jan tenan. Iki sekawistara piniji awakmu sing jumeneng angka sepisan. Diaturke tembange. Iki wau dalam rangka napa? Pernikahan. Oh, pernikahan, tak kira sunatan. Mas Awi disunatne. Ya sapa ngerti ya ta. Apa jan alhamdulillah dulur lanang wis wani rabi ya ta. Berarti payu. Payu alhamdulillah. Oh, baguse kaya ngono Mas ora payu. Iki lho sing gak payu ki wong-wong ki lho. Sing ndi? Lan lho kabeh iki lho. Sing nyawang ki ketoke gak payu gitu. Tibane nek panjak metik barang to ngene iki. Oh melu barang ta? Iya kuwi. Alah, tak kira ngladen lho. Ya. Pak Ding wis ngono ki, Pak. Pak Ding jane. Pak Ding. Legane iki gak jalan lho. Kan legane iki gak jalan. Lho kok iso ngono? Ya ngono. Ya kudu enek wong iki. Enek wong kuwi? Heeh. Aku iki jane ngerti sebabe. Piye nyapa? Kudu enek wong kuwi. Momot tanpa enek wong kuwi Campur Sari ra iso main. Lah nyapa? Lah tukang ngoglek diesel asline iki. Oh ngono. Nyambi to, Pak. Iya. Nyambi barang iki jane. Ngoglek diesel, peniti. Peniti. Malah iki dari malah melu-melu yoga guys seragam barang. Iki mau ya laden bareng. Iya, laden. Kek bayaranmu ki opo lho, Pak? Diropel saene. Lah iya, batinku jane ram aku. Jan wong eram jan. Alhamdulillah, Anci.
Alhamdulillah wilujeng rawuh para kadang peh iki kanca-kanca ruwange Mas Awi. Antri dhisik ya Mas ya, sabar ya. wis to. Alhamdulillah nyanyi ya. Nyanyi pokoke enake. Ya wis penake bar ngadeg itu selungguh wae. Nyanyi ya. Wis kadung jumeneng iki udune tetembangan. Aduh kan Kediri lah yo. Mosok to mahmu Kediri? Iya, Kediri. Lah karo Kediri karo iki ora roh e. Iki ta? Sapa sing muni gak ero? Masa? Iki peryo. Iki wis nglurukin ndi lho iki sing dan sapa sing gak kenal wong iki? Ayo. Lah ya, ya. Mantan pecatan lho iki. Aja koyo ngono. Ya. Oke, jan ki mang lumpuk kabeh enek Pak Mul, enek Mas Jainul, enek Mas Mazur, ada Mas Sur, jan alhamdulillah. Ada Mas Anggi, senyum sik Mas. Oke, sesarengan MMT. Taman gampang dak disapa to, Iya. Sone emang apa to Pak jenenge sone? Jaya Baru jan kepenak sone. Sesarengan MMT Campursari. Bisa tekan sakelingan sliramu wong bagus kang dadi bebujanku bingung rasane ngatiku harus sampai sopo rasane ora kuwowo ngerasa atiku tansaya nalongso wis tak lali-lali malasan
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis ta. Najan to rada enek. Rada kesandung sih. Rada kesandung-sandung. Sing kesandung kene apa kono ne? Ketoke kok rada. Ketoke sik permulaan ya ngono kuwi ya ta. Ora dadi ngopo. Ora dadi ngopo. Wis ta ora apa-apa. Menyatukan pikiran itu susah. Susah. Ya nganti galung aja juga menyadari bahwasannya setelah menghadap ke depan. Ya. Dia langsung menghadap ke langsung noleh. Langsung noleh wajan. Tidak apa-apa. Ya ta. Cara lumbrahono iki blangkone nggih. Dadi ora ketok. Ora ketara lho. Mboten napa-napa. Matur suwun tembang ongkos sepisan pinara langkung rumiyin. Lan ing mangkinipun sepisan malih mbok bilih saking panjenengan ngersakaken tetembangan duet kalian para kadang pesinden dipun keparengaken sasampunipun ing mangkinipun setunggal pokok setunggal para kadang pesinden jumeneng aturaken tetembangan langkung rumiyin. Lan mbok bilih ing mangkinipun panjenengan ngersakaken tetembangan piyambak saged maju wonten ing sasana ing mangkinipun. Sasampunipun tetembangan ingkang ongkos sepisan menika Gede Afi Anissa sampun kapiyarsa wonten ing ngarsa panjenengan sami sinambi ngrahabi hidangan ingkang sampun sumadya para kadang tamu sugeng pinarak ing salajengipun kula jumenengaken ingkang angka kalih langsung wae teka nggone sisih tengene Jangge Nandasari Sepote yo kanggo Nanda MMT campur Jangan dalu. Pilih sing dalu ndok aku ki lek jejer nandai bingung. Lah napa? Ndangak keduren. Ora ndangak iki kurang dhuwur. Kurang dhuwur kok jare. Apa kuwi? Napa nih? Mbah kuwi mau. Nggih, alhamdulillah. Dangu mboten pinanggih pripun pawartose Bapak? Alhamdulillah sehat. Kosok baline pawartamu kepiye? Alhamdulillah semanten ugi pangestinipun panjenengan kula pinaringan sehat. Kayak mangkono diajeng. Nggih. Padha sehate. Padha sehate. Alhamdulillah. Kula waras jenengan nggih? Waras. Alhamdulillah. Wis to. Pokoke sehat tur waras kuwi tok aku. Iya. Wis perkara liyane iki sendak tak pikir aku. Ndak patek ya. Ora patek dipikir ngono iki. Nggih, sowan wonten dalemipun Mas Awi. Mas Awi. Ibu, iki mau jenenge iki. Oh. Aku ki lek jenenge dawa iki ya ora pati kapal. Muhammad Kolikun Nawawi. Oh. Lah iki mung lek aku maca ki Muhammad kurikulum ngono. Kurikulum. Kira sekolah kurikulum. Lah wong dawane ra mosok Muhammad kurikulum mau ngono. Dengan Mbak Kiki. Mbak Kiki. Karisma. Karisma. Lho. Senden iki. CJ. CJ ditutuk Kiki sing kuwi. Bakune paring dedonga. Dongoke dhisikke. Dumateng Mas Awi dalasan Mbak Kiki. Mugi-mugi anggenipun bangun bebrayan bale wisma tansah atut runtut pindho mimilan mintuno. Dados kaken-kaken lan inen-inen boten pinisake donya tekaning dilahan. Enggal pikantuk putra-putri ingkang soleh lan soleha. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bahjan pepak donga. Dungane wis pepak. Lah iya. Dungane iki wis pepak. Lah nggih, pepak wis pokoke komplit to. Ning kurang siji. Kurang siji napa? Aja nganti pegatan. Amin. Aja lho Mas, Mas sepisan Awi, kanggo selawase. Lah, kuwi dicontoh Mas Awi. bapane niki. Oh ya aku lho. Sepisan kanggo selawase ya. Aja neru aku piye? Aja neru. Lah iya to ora gelem neru aku. Sesat to lho iki. Ora ritok. Prei. Iya. Lah iki mung malah wis di wis di apa jenenge dijob karo bose ya ki meng. Milih apa tak ladeni ning kene lek muni ngono. Nggih niki ugi ngaturaken wilujeng dalu dumateng sedaya tamu undangan ingkang sami rawuh niki bolo-bolo seniman
Ugi tumplek-plek wonten mriki sami rawuh matur sembah nuwun rawuhipun kanca-kanca kabeh Mas Didit Mas pokoke mboten saged disebat setunggal boko setunggal nggih. Ya krana kala mangsa ki salah sawijining para kadang tamu ki ana sing tepung mung pasuryane. Kala mangsa ya tepung mung asmane. Kala mangsa ya sakarone tepung kae Pak Supri, kae panjenengane, kae Mas iki. Lah ngono kala mangsa ki aku kaya kenal bocah kuwi tapi jenenge sapa ya? Ah iki lho. Nggih. Dadi ya ora usah disebutke siji pokok siji, sing wigatine kabeh diaturke wilujeng dalu wilujeng rawuh. Wilujeng rawuh. Nggih menika sinambi hangrapi pasugatan nggih dipun paringi setunggal lelipur sarengan MMT campur sari. Kalau niku keterian iki bingung MMT ki singkatane napa to? Ora ngerti ta. Lek biyen lho ya sing tak kandhi. Sing biyen kuwi MMT kuwi asline mlebu metu temu. Napa niku? Lho maksudnya campur sarine iki lho. Oh, campur sarine. Jeneng iki mlebu metu temu. Lah bareng sing saiki sing keri-keri iki MMT siji singkatane. Saiki malih singkatane memet. Memet sak andane. Nggih. Diaturke tembang. Parelipur nggih. Niki jumbo kalian sasana dipun paringi setunggal tembangan kasmaran mawon nggih. Nggih. Kagem Mas Awi ingkang nandhang kasmaran. Nggih. Ugi ngaturaken wilujeng rawuh dumateng tamu undangan ingkang katampen rawuh, monggo saged pinarak ing sasana palenggan ingkang sampun kasumanggahaken nggih. Semangga MMT. Nggih Pak, nggih. Nembang Pak mangke nggih. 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 Daharian Pak monggo. Lho laden ngene. Kok nang setengah rewang ngoten lho. Pak Koyodon. Merenges Pak.
pun aturaken spesial dumateng sedaya tamu undangan ingkang sami rawuh. Kasmaran. Kasmaran. Jembuh harawan kahanan ing wengi iki. Iki tembange utawa lagu niki ya spesial. Spesial kagem temanten kekalih. Jadi sing lagi nedeng-nedengi kasmaran. Nggih, leres. Matur sembah nuwun. Matur suwun sadurunge. Sampeyan ora dhisik. Ing sepisan malih kawula ngaturaken wilujeng rawuh dumateng para kadang tamu, kanca ruang saking panjenenganipun Mas Awi, wilujeng pinarak ngerahapi hidangan ingkang sampun sumadya sinambi nglaras tetembangan saking MMT Campur Sari. Nggih, iki kok Pak Nyaman rasa kundur sik ya Pak Nyaman. Rasa kundur, to ning kene wae baturi cah-cah. Nggih, menika sampun jumeneng ingkang angka kalih Genduk Nanda Sari saking MMT Campur Sari ngaturaken tembanganipun Kasmaran atur dumateng panjenengan. Imangipun ing setunggal pokok setunggal saderengipun minangkani panyunan saking panjenengan. Imangipun jumeneng ngaturaken tembangan ing mangkenipun sasampunipun sekawan para kadang presiden jumeneng ngaturaken tembangan. Mbok pilih saking panjenengan ngersakaken duet dipun keparengaken, mbok pilih saking panjenengan ngersakaken tembang dawi panyunan request saking panjenengan dipun serat kemawon dipun aturaken wonten ing ajeng. Ing mangkenipun setunggal pokok setunggal panyunan saking panjenengan badhe pun ladosi dipun pinangkani saking MMT Campur Sari. Lan mbok pilih saking panjenengan ngersakaken tetembangan piyambak inggih dipun keparengaken jumeneng maju wonten ing sasana. Ya, iki kanggo sepote Junior. Wis manut aku, Kang Bul. Ya, jumeneng Junior. Ngene lho. Apa ta iki? Yo. MMT. MMT. Ya lagi sepisan iki aku. Lah. Ya gane lho. Langsung popo-popo piye maksudnya? Ya semune iki ngene lho, Genduk Junior. Nggih. Iya sepisan ketemu njur semune gumun iki wis patut. Iya. Mosok lek karo Junior ki gumun. Bayuh ngono. Apa ki? Lah nyawange kan teko mburi. Iya, nyapu to. Sing digumun iki paling ya anu sandang panganggo, njur sanggulmu, jumbo karo pawakane. Ora bahaya to. Maksudnya ki jumbo karo pawakane, gelungane ya apa sanggule gelungane gedhe. Lha kuwi anggit aku ngono bocah ki asline. Alah. Wis jarne ayo jarne. Yo. Ya, selamat malam ya Pak ya. Selamat malam. Iki mau ngene lho, spotmu ngono ki lho. Jenengane Mbak Wati lho. Lah ya kok melu arep-arepe mlayu rene lho ya niki. Napa joget? Ki arepe mlayu rene lho. Ibu niku. Lho iya ta. Jan niku ya anu Mbak Wati niku ya nyanyi. Aturan mriki. Nggih Mas Amit. Dakara endi dakara udu. Iya ngono ya wis nesu lho iki. Amit. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tamune Banyu Mili. Banyu Mili bebasane. Niki teng kanca seniman Gian. Iya seniman. Nggih. Mas sinten wau? Mas Awi. Kalian Mbak Kiki. Mbak Kiki, nggih. Mugi-mugi dados temanten apa ya? Sing bahagia. Amin. Derek mangayu bahagia mugi-mugi diparingi anak 5. Oh, amin. Kalau mongso ki puji dongane presiden ki yo mandi kok. Malah kaporo sing ndongake ki mung piro? 1, 2, 3 sampeyan no. Nggih, bar iki Mbak Santi. Iya. Mundak manjur. Malah kaporo ki dongane Santi ki jan tenan cespleng. Mancep. Nggih.
Niki nyanyi saiki napa bensin? Anu bar ngadeg sampean lungguh ben kadang mungkin sing jumeneng nyanyi. Wis amamu sambutan tok wae ora apa-apa. Ah ayo, mau jejere iki mau siji loro jumeneng ya wis tetembangan kok. Masa jenengamu ki wis jumeneng kok arepe wis sambutan ora tetembangan. Nyado-ado teko Kediri ya? Kediri. Heeh, Kediri lagi. Iki Kediri. Heeh, Kedirine telu ya. Telu. Tiro, aja mulih weng koyan. Wis aja mulih. Heeh, nyanyi. Ganong sik tapi ngene kene. Ganong. Ganong. Ya diaturke tembang apa? Apa iki ya spesial kagem temanten Iya iki spesial kudu nek nggone manten. Nggih. Sesarengan MMT. MMT. Wah. Momet campur sari. Wis melu-melu. Iya no. Kancane ngono kok. Iya, diaturke tembange bareng-bareng MMT campur sari.
Kusumaning ati. Kusumaning ati. Sampun katur. Dadi nggih. Mbak Yuki iki dadi kusumaning atine Mas Awi. Inggih. Ya buat teman-teman ceweknya. Nanti wong. Iya. Ndi wong? Piantune nanti Mas. Wah ning kono. Mboten niku to. Sanes. Mas Awi sing ning kono kae mau. Mbaknya. Oh mbake sing ning kono. Lah nggih. Jadi Mas Awi ini terkenal dengan julukan Awi Kendang. Oh nggih. Jadi malah kaporo Awi ini dadi kendang bem. Jadi kendang geduk. Ngono? Soalnya apa kok ngono? Ya. Merganya apa? Mergo lemu. Kok ngoten to? Lho. Tekono lho. Lah ya kuwi lho. Apa? Jan, lung, eling. Wiyaga nom-nom. Loh, ngene lho, prinsipe MMT campur sari, iki yogane nom-nom, sing yoga tuwek dipateni. Oh ngono. Lah kaya MC ne bareng iki lu cara wani ngono ya dipateni. Terus piye didol ning Kamboja kono? Jan sembrono. Nggih matur nuwun. Junior. Sasampunipun kusumaning ati. Wah iki mau kados para kanca Mas Dimas. Wah nendi wong iki mau? Dimas. Anakku lanang nendi parane? Wah. Wong kidul, ya Mas Dimas. Wong nang kono. Ya silih sing dalu, jabrik. Terus kok kemang kaya ana sapa ki mau. Wah ndak pati ketok ning kono nggone nduwelek. Ya wis aku ngimpan nuwun rawuh panjenengan para kadang-kadang saking kanca-kancane Mas Awi. Wilujeng rawuh, wilujeng dalu, wilujeng pinarak, sinambi ngrahapi hidangane kasampun sumadya, sinambi nglaras tetembangan saking MMT Campur Sari. Yang mijil saking Bukur panjenenganipun Mas Ansa pimpinanipun nggih menika setunggal boko setunggal kantun setunggal ingkang badhe jumeneng ngaturaken tetembangan tempat-tempat jenengan ya iki sepote manut karo jenengan Mas Bul kangge Santi MMT Campur Sari.
Kudune Cah, kudune sepet iki meng kanggo Junior. Lah iya, wong aku ora mbleguk lho. Ora mbleguk kok iki. Ora mbleguk ya Mas aku. Ora kok. Langsing kaya ngene. Ya langsing. Ayo Mas Putut ayo. Dut. Sing langsing apane, Dut? Beya. Kaya ruru wae. Kaya ruru wae. Lah nggih to, Mas. Nggih wilujeng dalu, Bayu Santi. Sugeng dalu, Kang Mas. Ampun dangu mboten kepanggih. Nggih, dangu mboten kepenuk. Kepethuk. Kepethuk. Wis Ya sampean iki bareng do diomongin sakmene malah kepenuk. Nuke lho. Lah dalah. Wah, jane Suwe ora kepethuk ngono ya, Mas. suwi ora kepethuk. Bayu Santi, kados pundi kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Njer pawartamu. Sehat ya? Alhamdulillah sehat Alhamdulillah. seger waras. Sing nderekke sapa, Dek? Dalam Sing nderekke temeka ning papat ndundung kene mau sapa? anu garwa kinasih. Amin. Jejering garwa kinasih kersa nderekaken jenengan tumujuan ke papan gunung mriki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Kalau mongso ki sing ngetut ki ya duduk Kang Mase kok. Ayah tercinta. Mas Nggih, ngaturaken sugeng Bagas. rawuh. Mas Bagas Wirujeng rawuh. Kagem kru Abilowo ya Mas. Nggih, Abilowo. Oke, Nggih. alhamdulillah matur suwun Matur suwun rawuhipun. rawuhipun. Beh, jantan Jan, lan. seniman kabeh tumplek Tumplek blek. blek. Nah, paring donga pangestu kagem temanten ya Mas. Heeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyatane rencange kathah, sedereke kathah. Sedereke kathah. Sedaya nderek nyengkuyung. Amin. Nggih. Termasuk awake dhewe kingko ya rewang lho Mas. Heeh, kok lek mantuk gak usah pamit ya. Ndak usah pamit. Liwat mburi ya. Lah, Tapi ngene lho, iki awake dhewe ya klebu rewang. nggih. Njur pamitan kok pamitane aja liwat ngarep lewat mburi. Heeh. Tapi Biasane rencang-rencang lek wayah wangsul kan dadak enten-entenan to Mas. Bos sing dinteni jelas. apa? Yang dinteni apa Iki kuwi? kok dhewe gak usah ngono. Ora usah ngenteni. Harus pokok pamitan bocah iki cukup. Oh, iki lho. Oh, nggih. Nah, iki lho. Mas Ansa. Iya, wis pamitan kuwi tok cukup awake Cukup. dhewe. Wis iki mau kanca rawangmu 1 2 3 wis tetembangan. Mligine katur teman-teman panjenenganipun para rawuh, para tamu sarengan kalian MMT. Ugi kasengkuyung dari Jaya Baru Audio. Nggih Kang Mas. Ki jenengamu jumeneng kudu tetembangan. Kula tak derek nembang menika cocok kalih donga kula kagem Dongane. temanten. Mugi-mugi tansah lestari anggenipun bangun bebrayan. Ngoten lho Kang Amin. Mas. Nggih, jumbuhaken kalih kahanan ning sakderengipun kula ngaturaken gunging pangapunten sakrene menika tasik masa pemulihan. Ngono. Maklum ya Mas, hawane nganten anyar ki ya suarane ya sok ngene iki. Jujur. Nganten aku ya nganten anyar lho Mas. Ya asli jujur. Anu bar tak herne. Tumrap nosim itu diperpanjang. Jan. Tas dinyarne. Malah ya. Yawi, padha awakmu wi. Padha, Mas, Lah awakmu aku. temanten anyar, lah iki tas dinyarne. Aku nderekne MMT sing ndek kae Mas. Laguku Gur Jambu Alas bar kuwi wis rampung. Saiki ya sik masa pemulihan. Iya, iya. Heeh. Pengertene ya Mas. Wis pokoke iya ngono. Lagi menggebu-gebu. Apa ta iki? Sing diomongne iki apa lah? Aku ya ora tek mudeng. Alah, mosok gak mudeng Mas. Blas aku. Ya wis rohku ya wis kae ngono. Lah iya, kudu ngono timbang dipateni. Nggih. Timbang dipecat iki. Wis pokoke melu ngono ae. Ya diaturke tembange. Nggih, lestari nggih Kang Mas. Monggo. Mas Bagas kalian garwa disekecakaken nggih. Sang Dewi katon lam-lam amba
Ku nembus marang kabar
ya Mas. Aku gobias ngono. Marai gobias e. Lha ta ora ndremes ngono. Keringetku Ora mesake. Kok gak ngesakne aku to? Lah sing dingin ndak. Ya sing keri-keri iki lho. Gampang ngeringet pokoke. Kok iso? Kok iso? Pokoke sing keri-keri iki gampang ngeringet. Jan gampang teles. Nggih. Matur suwun nggih Kang Mas. Matur kuwi Kang sampun paring sawer. Napa Mas? Gerikis requestipun. Nggih, mengke dipun ladosi setunggal mboko setunggal. Setunggal mboko setunggal yang manginipun panyuwunan saking panjenengan dipun pinangkani Wilujeng dalu Ruli Alvin sak bergodo kanca rowange. Jan tenan ae. Pianton mriki. Kapara nyuwun ngapunten mbok bilih saking panjenengan mboten kula kasebat setunggal mboko setunggal awit saking akeh nduk. Saking katahe. Saking akeh para kadang tamu, para kadang kanca rowange Mas Awi. Nggih. Ampun kesesa kondur mengke nderek tetembangan dhateng mriki nggih Mas. Heeh. Saman pinarak langkung rumiyin. Niki sampun piniji kat mau lek meling iki ndak jumenengake, ndak tanjakke. Kang Nyaman. Kang Nyaman rene dhisik. Sepotong Cak. Yo. Siap go! Nyaman. MMC. Yo. Go. Hey. Ayo li. Hey. Ayo dik ngene dik. Ayo. Asik. Yo. Ayo. Si oi. Hi o. He o. Busana nira sutra manca warna lelamun beksan oke manis sesudiran yo gulung ayo Nyaman asyuk ayo gulung Wilujeng dalu, Wilujeng dalu. Jantanan iki jenengan kapiji sing angka 1 jumeneng para saking para kadang rawuh, para kadang sutresna. Niki jenengan duet napa piyambakan? Ya duet nek. Ya duet no. Niki ngeten niki krana enten sekawan cacahe para kadang sinden ning tumiba gilirane sisih kiwa ning menawi jenengan nika ngersakaken ingkang mundi duet kalih jenengan nyumanggake. Mbah ngono. Milih awakmu Vi. Milih awakmu wae. Ndak tawake lho jane iki. Ya mula kapara sing kepiji dipilih awakmu. Ya wis iki duet karo Pak Nyaman. Aku ora patek dhuwur iki milih ya ora patek dhuwur. Lah umpama kalamun jenengan ki milih nanda tenan kaya aku ndangak. Tenan lho demong ya. Wong aku sing sakmene sik ndangak kok. Yuk ndapi iki pinangkanono duete kali jenengan. Anjen iki kalian Mbah Nyaman. Nggih. Napa? Oh, Mas. Yo Mbah ora apa-apa lah. Mas. Yo Mbah ora apa-apa. Mbah mawon, Mbah Nyaman. Berarti selalu membuat nyaman. Iya dong. Monggo Mas Mul.
Monggo Mas. Dewa Tresno. Nggih. Aku cinta padamu orang ngira ya wis kaset tegaku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine. Dewa Tresno, ayo
Bose to ya ambekan dhisik. Ambekan. Lan nggih wong wis sepuh ya ngene iki lho. Lah mau napa mboten ambekan mau? Ya wis ambekan tapi kan ngosan. Oh, nggih. Anjir. Full speed iki mang 200 km per jam iki mang ya. Wah, jane ram aku. Roro Jonggrang ya. Heeh. Jane. Pripun, Pak? Pripun? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Oke, Roro Jonggrang. Saya ambekan riyen nggih, Mas. Mas ajake kok ngos-ngosane dasare sing nabuk ya sik nom-nom lho Mbak nggih to. Jan ram aku. Apa maneh sing ngedram lho Jan full speed ram. Wah, Jan. Bergas ram ya Jan. Heeh. Lah aku iki wae Jan. Aku jan mbok karo aku iki. Kuwimu dhewe ya kuwi lho asline ya ta. Heeh. Oke, sesarengan MMT campur sari. Heeh. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora muka yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah berat mula kowe dadi wanita simpenan. Tobat kowe wanita keparat ora ngerti dan Bandung lanange jagat putra Prabu Pangbing Raden Kamarmaya aku duwe aji sekti Bondowasa Roro Jonggrang manuto sun putut garwa Joko Bandung aku karepe beberno cantik sewu sawangi kudu dadi iya Jonggrang panuwunmu tak turuti
kowe wanita keparang ora ngerti yen Bandung anake jaga putra Prabu pakai ngerat Marmoyo aku kuwe aji sekti Bondowoso Roro Jograk manuto sun kudus garwa Joko Bandung aku terbebabono anak sewu sawengi kudu dadi iya Jograk panyuwunmu tak tobat-tobat kowe wanita keparang ora ngerti yen Bandung lanange jaga putra pesing Raden Prawuta Marmoyo aku kuwe aji sekti Bondowoso Roro Jograk manuto sun kudus garwa Joko Bandung aku terbebabono sandi sewu sawengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti Anje matur kanuwun. Jane ramah. Matur suwun. Jan Mas bintang nyaman. tamu ini. Niku wau Dewa Tresna kalajengaken Roro Matur nuwun, Jonggrang. Matur nuwun Mas Niki nyaman. susu napa mboten banyak? Eh. Mboten nggih. Lek awake dhewe aja nawani susu. Ora usah namani Los. susu. Lah piye? Pokoke los. Los ya. Mbok menawa susuk petang Lah iki kan nyusui 48 ngono awake dhewe bagian 2.000. disyukuri ya Disyukuri toh, alhamdulillah. heeh. Ingatan niki mangke. Nggih. Wah, iki Mbah iki arepe nyanyi. Nyanyi, Mbah. Ya mbok menawa lho maju ngene ya tak tawani kok jane. Kok jane nyanyi. Iki pripun, Mbah? Pripun. Tapi engko ya. Matur nuwun menika dumateng panjenenganipun Kang Nyaman sampun ngaturaken tetembangan menika Dewa Tresna kalajengaken langan beksan. Jedipun tembangan Roro Jonggrang. Sik kapiji kok ya wis saiki sampean wae. Sampean kan duweni panyuwunan nomor 1. Ora iso. Ya ora iso ning ngene lho, saiki sampean jenengan maju wonten mriki. Mari sing duwe panyuwunan angka 1 mengiki. Tapi luwih dhisik Pak Nyaman. Ndah ngeten lho. Kowe nak engko jumlah sik pin. Jumlah kok kae kok. Ya, saiki gekno. Gawekno aduh. Gawekno. Lah iki lho, mosok mang panyuwunane kuwi saiki ganti. Napa panyuwunane? Dadi ati gegarane wong akrami ngapunten nggih para tamu sedaya. Niki tasih belajar kula, Mas. Heeh, diduwete, Mas. Gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa bah aja anu lho Kang sone po enak ya to ndak pati mengomuni hamong hati pawi tane
luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ke lang tan kena tinumbas harta iki menglarase anyar ya ta heeh rada mleto-mleto ora apa ya Bas ya iki aku ora dibaturi aku baturana mbak aku ndredeg lek ngadeg dhewe iki kon dhewe aduh ora apal aku monggo Mbak Nanda milih sing rada dhuwur kan gitu lagune apa Mas? Wilujeng dalu Mas. Nggih Mbak Yunanda nggih. Alhamdulillah. Langsung bajutke napa? Heeh, langsung dadi ati iki anu Mbak. Pripun? Donga kanggo temanten. Kedua mempelai ya, kedua mempelai to. Muga ya timang dadi ati. Dadi ati. Oke, ya. Gas. Golek iseng kaya ngapa among nyatane dadi petene angger gendro pungkasane malah bangun tresno rupa among nyatane dadi pepaline mung jamak godane gede supratene orang nganti dadak dadi gawe sik Kang. Rada gobyos aku. Lha napa? Cedeki wong ayu kaya ngene ae. Kaya ngerti wong ayu. Heeh, iku tak foto lagi sanggu mulih. Nggih apa? Fotone nggih apa? Kepajangan. Heeh, nggih laporan bojone. Heeh. Iya. Monggo. Rino wengi dadi ati wong prasaja luhur bebudine angin
Campur Sari. Apa? MMT. Oke. Malah balik tresno tutup bondo tuturupa omong atine kati petaline anggar jadi gawe langsung ndak no tambahan ndak wis ya Rina wangi dadi ati awang prasaja luhur bebudine Terima kasih Mas. Terima kasih Mbak Nanda. Nggih, mboten tanduk malih. Sampun, aku lek ku anu Mas Yon. Lek ku mbayangne ndelok YouTube nang wayang lho. Lah iki kapan iso duet karo Sinden ayu-ayu iki ya. Akhirnya ya nang Mas Sawi iki mengkelakon ya. Terima kasih banyak. Matur sembah nuwun Mas. Matur nuwun. Tetembangan dadi ati mawi bawa sampun dipun aturaken. Kaporo iso duet kali jenengan. Ning mboten ninggali napa ngoten lho. Mas masa niki mau masa ra ninggali apa? Salang lek ngotong-ngotong tas ora ana isine lho. Awake dhewe iki selaku seniman, seniwati. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jan. Jadi bocah ini ndak cetha ya. Aslinya ndak cetha kayak ngono. Napa Mas? MC-ne lho. Ngapunten, nek niku kula ngapunten. Pokoke nek niku kula ngapunten. Anu binjing-binjing mawon. Matur nuwun nggih. Niki para Mas Bagas Sagotra kanca. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun. Puji ngestaken beserta keluarga besar. Matur nuwun. Matur nuwun rawuhipun Mas Bagas kanca. Iki dulur dhewe, tangga dhewe. Matur nuwun rawuhipun. Monggo-monggo nggih. Wis saiki sing piniji. Monggo Mbak. Sik tak goleke. Sasaran selanjutnya. Sasaran selanjutnya. Sik. Oke, meneng ae. Oh nggih. Iki dulurku lanang tekan jarakan. Busong ini. Ngono gede. Wakil. Eson. Wakil ini. Lho bose. Wis to. Kuwi. Lagi sasaran selanjutnya kabeh diwakili piye ndak? Masoni. Ya makmu nih, piye? Wis tak kamu. Masoni. Ayo Masoni. Masoni. Padha soni ne, wis ngene. Lah kowe saiki ngene, kowe nyanyi apa pilih nipung? Nyawer ae. Ya kita tawake ya. Soni, kowe nyanyi apa pilih nipung? Kok sik bil piye lho?
Sik bil yo. Oh, sik Sing bil. duwe nyuson. Kalau aja. Noleh nang mae Mas Kirun iki ya. Noleh Mas Kirun. Nyusoni ya. Lah kalau piye? Piye Son? Enak nyun. Engko ya wis engko. Saiki ngene. Wah. Enek nek. Aku oleh. Oke. Oke. Oh, mantan anyar iki. Mantan anyar. Ini. Loh, monggo lho. Aku agak oleh jadi. Tapi sing dioleh iki luwih diwakili cah-cah. Wis ngene wis. Iki iya wis to rene ogah aku lek rono sampean jumeneng. Jenengan jumeneng mengke disugihan karo kula. Ngriki. Lho ngono. Kahau. Jenengan mriko. Inggih monggo mriki. Jenengan sukane sindene mangke. Jenengan sukane sindene. Lho niki mangke lene kula jeneng tak saki dhewe ah. Wah anu lho. Long sepatana. Oh nyuwun sepot. Serempek ya, serempek. Monggo. Monggo Sinun Prabu Silahati Krama sesarengan kalian kula pun sida paksa. Ayo. Ayo. Kalau monggo Sinun Prabu Silahati Krama. Lho. Lah serempeke ngono. Ayo. Monggo ngamuk. Mriki lho. Ngriki riyen. Nek kok malah kaparan iku. Ngriki riyen. Sajake sik pengen ngobrol karo Pak Kirun kan padha metike. Ati, digoleki trimo kae nyapa kae. Hei, ngriki. Lah kok malah ning mburi. Wah, iki ndak cetha. Hei. Malah ngluyur lho. Kepala ning mburi. Oke, siap. Oke, ngunjuk riyen kok. Ji. Kene lho. Iya ya wis to. Aja mek dililang-liling tok. Matur suwun. Nggih, pamundutanipun wae ngaren nggih. Urung nggih. Oh iya. Ayo Ji. Oh sing ngunjuk. Ji kene Ji. Mung disembur lah saya. Cetuk kancane malah mlayu ning mburi. Awakmu dudu tukang son. Wih. Ayah Karsi. Aduh. Lah iya. Tuwek-tuwekane jenengan sok ngenten iki lho, Pak. Kok iso mikir ra duweki? Lah niki mik. Mik kok gawe yo. Oh lah iya ki diparente. Ki maya anakku Awi. Nggih. Aku wakil anggota Abdi Budaya saking Bulurjo. Nggih. Gua panjake sapa ya? Aku mari mataku ra tek ketok. Di mate sitok-sitok. Ya aku panjake ya ora apa. Mboten napa-napa. Tamtu napa mboten? Tamtu kadung nyawer ra tamtu. 100.000. Nek marah-marah lho pean nggih. Piyambakan apa dipun rencangi, Kong? Wae ngaren apa duet? Oh berarti piyambak. Sing gelem beso ya monggo. Wae engko sing gelem beso tak wae 100. Nyicil. Wae gelem gawa campur tak wae 100. Ayo. Nggih monggo.
Boy Abi. Belum besar awake 100. Aku mah kerjane kowe tok. Mesti kudu eling sakjroning urip tansah kudu eling aja ngadi kumpung elinga tembe urine najani sehanom mesti bakal tuwa tingkah laku ing sarwa prasaja kanggo aduladan anak putune kang nerusake bebasan wae ngaren kudu eling Jroning urip tansah kudu eling aja haji mumpung tembe mburine nadyane sehat mesti bakal tuwa tingkah laku kang sarwa prasaja mesti kudu eling sakjroning urip tansah kudu eling aja ngaji kumpung eling tembe urine ajane sehanom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo tetuladan anak putune kang nerusake bebasan wae ngaren kudu elek wantine bangun sayo kuyo rukun tua muda ayuta jama karya santo taliwanda ambangun desa ambangun jiwa anu gateta tansah budi karsa beh luhuring negara lawan bangsa kalit ing sambikala Indonesia merdeka Deka Pak Karji matur gua aja ngalih sik. Ora ngalih tapi jenengan dipun
anu nika dipun anu pas trimo monggo teng wingking mriko riyin. Nggih, ngapunten nika wau Pak Karji sampun ngaturaken tembangan niki